Ya, dumateng kadang sekarangit marak sowanipun Mbak Tika Buri saking Wonogiri. Wanduk Tika wonten Turirejo Keposong Taman Sari dalemipun Mas Sarju sekalian genduk ngatiem Mas Sarju genduk ngatiem iki mantasaning ketoprak Nduk. Oh nggih ta Mas Sarju iki mantasaning ketoprak Keposong. Nah gitu, pun ketok. Ketok. Menika sowan kadang-kadang sekar langit, nderek mang bagya kagem teman-teman menunggu ugi, Mbak Nganten, Mas Kanten paring asma. Nggih, Mbak Triningsih. SPI. Oh nggih, Mas kalian Bagus. Budayana Catur Prastia. Saking nggih. Mugi-mugi dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Enggal-enggal pinaringan momongan ingkang soleh-solehah menika. Nggih Bapak Trisno. Pak Trisno sekalian. Sumangga borong anggenipun ngrenggani dhateng ing putra kekalih sakwanci gesang wonten ing Jatinom nggih. Ngaten. Nggih. Atur panglipur Mbah Sular. Nggih, larase Slendra Pelok. Manut. Pelok we pelok. Pelok men. Iki nelakake rasa prihatin Mas Sarju. Nggih. Kaya carita wayang. Nggih. Wirata Parwa. Heeh, tembange ngene. Nggih, monggo. Para Pandhawa kaselong jroning Wanadri. Rolas warsa sawarsa tasih pining temah urip bagya mulya. Warsa Pandhawa prihatin ana alas Kamiyaka 12 taun. Parandene Swita ana Wigrata. Nah, iki piningit setahun. Nggih. Gedene wong prihatin dadi mulyane wong urip. Oh ngaten. Nggih. Nah iki siap. Heeh, ya. Pun aturke langgamipun bebas mawon nggih Mbak Sular. Monggo. Lamat was katon dejane yen berangkat pacaran atuh wirakene sinawate ambon patut nyoto jati kopreti aku lastarina kania bisa saremo
bebesene kali anak jasa langgar emas kaya bes kecaten perasaan sesen mereng Mugi tanggap nggih ing swasana tanggap ing sasmita nggih Mbah keluarga ageng pangombyong pisan sutresna ingkang lenggah wonten sisih ler monggo lir gumanti kula dherekaken foto pangeston sarimbitan kalian putra panganten monggo nggih pacaane sareng asri jrebet Sarju niki langgam napa Mas? Nah, pamundhute panjenengan Dek Wiwi urung diaturi, saiki diaturi langgame niki kadung tresna. Nggih. Oh, kalau wingi nyuwun langgam niki. Oh, nggih. Mesake langgam kadung. Kebeneran berarti nggih, leresan. Nah, ora diaturke ngono ora ditekoni. Oh, njaluk lagu ora diwenehi. Lah nggih to. Ya. Pacaane sarwa asri jrebet
sampun kepareng ngaturaken saka panglipur Gendo ATK wuri saking kita Wonogiri. Tumuli badhe marak sowan Widuwati kalih Mbak Jliteng, Mbak Nikain ngiras pantes ya. Banter kalah ro banyu. Iya ning aja solar. Lah apa? Sularno. Sular. Awan iki bakri akeh, mangkat sak keluarga kabeh. Ya. Wedek wingi. Omah ra kliwet ki doan mesti. Iya no. Tiret-tiret pokoke. Umpama 700 wis 200 wong telu. Ping pira? Ya. Ya. Mbah, iki kok kan gunem ora tek kuwi. Diaturke langgam, Nduk. Nih langgame ngene. Pripun? Iki kowe aja jeneng Niken. Nggih, lah sapa? Kowe aja jeneng Jliteng. Lah sapa? Kowe tak jenengke Sri Ayu. Kowe tak jenengke Hardiati. Pardiati. Hardiati. Rampung kowe ngaturke langgam. Terus dibatutke ketoprak. Oh nggih. Karcis ora payu wong udan. Ketoprake cariyose tak jupukake cariyos Kaliurang. Kaliurang. Panewu Galigajaya. Oh nggih. Monggo panewune aku Rondo Kuning Mbok Tami. Nggih. Rondo desa. Ayu kowe, Hardiati kowe. Saiki langgam sik. Nggih. Lagenan ya, Pak? Lagenan monggo langgam becik. Ya. Nggih. Apa yuk? Kangen ning ati ya, Dik. Dek olong. Waduh, Mbah Kijo nganggo kacamata. Iya. Oh iya, ketetesan to. Ya. Ya.
MC tua mriki mboten ana apa. Nggih, monggo ngupadi papan ingkang sekeca. Bu, wonten sisih wetan panggung mriki nggih. Penak, mboten napa-napa. Cari aman. Waduh, lah iki kene ya. Lah iki ya tekan kene kok. Ora apa-apa rezeki iki banyu iki rezeki. Yes, ora apa-apa ya, men. Lah iki nggo toprakan apik iki nggo. Kudu pindho. Iya, iki kok apik nggo toprakan kudu eneng sing antagonis iki apik. Piye, Mbah? Aja semalang wabagus rasaku kira bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu sing disoteng dhuwur akan nang ngisor kok cincing Gendong, Mbah. Gendong. Sandalku Rantrek. Awes kadung klebes lebih meneh kok ya. Ya, metu kene. Metu kene, Nduk. Jarek kok ki dawa kok ya tekan males. Ya, tindakke sik ya. Aja semalang wabagus rasaku kira bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Udan-udan kalih darsa apa enake.